Bu. Nembe napa niki? Kaget. Ramban, bayem. Bayem, Mas. Oh. Niki impun dangu nggih, sate nggih, Bu. Sampun dangu nggih. Tanduran jagung niki. Oh, berarti nggih impun rong tolong sasinan nggih. Nggih nganti ketok kabeh. Nggih. Koyane mboten enten iki. Mboten enten nggih. 8-8. Heeh, tekan. Akalan. Nggih. Tuh ana mbok pang. Arep katanya mbok. Biasane tekan pundi nggih? Koyone nek kebak tekan pundi niki nggih? Oh, tekan dhuwur iki kok. Nggih. Iki makane ketok. Gedang-gedang. Jembatane nganti putus teng mriki nggih. Nggih. Oh, tekan pisang-pisang mriku nika nggih nek pas. Dene apa dereng musim hujan mriki, Bu? Dereng. Lagi ping pinten ngene. Ping nganggi. Nggih. Angin-angin. Lah dalem. Nggih. Pedes gambar ya, Pak? Nggih, Bu. Oh, nggih status. Mboten. Nggih, terus Ibu nggih. Nggih, ini nggih. Gesek mboten blok. Oh, nggih. Engko ora ana banyune ora ora jeblok. Pundi? Niki. Hah? Niki ajeng kebak. Kebak ajeng kebak napane? Toyo. Mosok ta? Nggih, jeng kebak. Saking pundi toyone? Nek som Jawa. Oh, nek som Jawa, nggih. Lah nggih. Wah, jagungnya tapi subur-subur nggih. Alhamdulillah. Dalem, Bu. Motor mabur. Nggih, munggah. Sing nggunakake drone. Drone niku helikopter. Sing dhuwur. Nggih. Tak golek sing tengah-tengah soalnya. Nggih, Bu. Amin, amin, matur nuwun.